Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, iki wong-wong sing ora percaya karo kurma ning Jawa iso woh. Iki tak buktekne lur, ning Sumarata, Pasuruan, Sumarata, Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Nggih to, lengkap niki. Nah, iki lho. Sik, iki menek lur. Wite wis dhuwur soalé. Nah, niki wohe ana 9 tundun ya toh. Sak tundun bobote 15 sampai 20 kilo. Sekilo lur, payune sing mentah jenenge rutop, kuwi dike obat herbal ibu yang sulit kehamilan. Nek konsumsi kurma muda iso cepet ndang duwe momongan. Regane lur tak dudoi sekilo 150.000 iso sampai 200.000. Nah, ngepengne lur, sak wit 9 tundun, sak tundun 15 kilo, regane 150. Iki sing duwe ngalah-ngalani dukun bayi lur. Sedina-dina anak tamu terus. Butuh arepe nyuwun kurma rutop utawa kurma enom iki, ya. Iki bukti nyata kurma ning nggone Indonesia ning tanah Jawa iso woh. Sampai jumpa lagi, Ali Sodik, Jawa Timur, Indonesia, Ponorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.